Nama sidang sekaring bawono lang putra ulun uluk Bathara Cakraningrat lan jeneng kita Bathari Maningrat luwun kula wonten dhawuh Rama pukulun kaya wis ndungkat titiwancine jeneng kita Upadi Bokor Kencana minangka paniti sing ngaraca padha kula. Duh, Kakang Mas, pukulan Cakraningrat. Estunipun kula dereng saged pepisahan kalawan paduka Kakang pukulan. Nini Maningrat nadyan to abote kaya ngopo yen to dilakoni kanthi ikhlas kabeh kuwi mau amung dadi coba Nini wis kuluk aja merengkang dawuh ulun nuli enggal tindakno minangka lestarining jagat raya kulo Rama pukulun sampun terang terwaca napa ingkang dados dawuh paduka kula namung saged sendika mangestuaken dawuh Thank you.
sigra kang bala tumingal prang campuh samya ngedali lerdadet pileting kota ong dah yuang kung mangun cang lidi bincang sangat dimidir aglar kumlar kang samyo kekadar ing alun-alun nagari ngastina lerobing dolo nidi sang Abimanyu neng citra ong tanjo sang Satyaki matek ngambil sanjata sarasa mentang langkap aku ki malah mumet gagas kowe iki lho. Liripun kados pundi, Yang? Wong kaya ngene ya kon golek wahyu iki lho. Lah sagah napa mboten? Ya iki pamane sing ora ndawuhi iki Ramamu aku ya wegah. Oh, jajanane Kanjeng Rama lho mangke umpamane jajanmu ya akeh lho. Kathah pripun? Sapa-apa mbok tukoni duding kae, duding kene kudu kelakon. Wah ya hancurno aku. Ah nggih ampun ngoten to, Yang. Saya aku tak ngendi karo paman-pamanmu sik. Nggih, Dur. Wonten apa? Aku ki jana ki. Napa? Anyel aku jana. Oh, anyel. Teko-teko anyel opo? Iki engko dhewe iki entuk jejiban sing abot. Lah napa jejiban kok abot napa dereng dilakoni? Lah iki ponakanmu ki lho. Ponakanmu ki lho. Napa? Pengen gayo Wahyu. Mbak Wahyu. Kok Mbak Wahyu? Wahyu. Saka Jawa to ki lho. Oh. Gak arep dienggo apa ngono lho. Lah engko patut-patut yo ora apa-apa. Wonten napa-napa to, Man? Sampeyan niku pun entuk jejiban malah kok ngono iki piye, ora? Ya wis ra apa-apa. Ra apa? Sing tenang ya ta. Nggih, iki tetep kelakon anggonmu gayo wayu tetep kelakon. Dados panjenengan sagah. Sagah. Madose Wahyu niku wau. Sagah. Tak kira ya paman-pamanmu ki ya sagah.
ngamping-ngamping iku wae saguh yo. Menawi mboten saga nggih kula aturke Kanjeng Rama to. Heeh, laporno wae ra apa-apa ben dipecat kabeh. Nggih. Ha engko mangkat ijen, aku ra melu yo. Lho. Kok ngaten? Lah engko dibegal. Ini darah dibegal ra ono paman-pamanmu ki yo. Remukno. Nggih ngampun ngaten to ya. Ya guys, ben melu ra apa-apa. Ngamping-ngamping iku wae. Nggih. Anggone gayuh wayu. Ya. Nggih, Yang. Mboten sah sumelang pun iki pun siaga lek ngono to. Iki sing kalem paring rata tanpa antara. Prapteng sukuning arka. Kapyarsa swaranipun. Sarean ong ngenani wadon remu remu kalingan ngangrangan sang dyah manahan kung
Ot. Duh jagat, Dewa Batara wasisaning Toro jagat. Destun temen lampahan kula kados mekaten, Paman. Ger sombo. Nggih, Paman. Badhe kados pundi? Wonten pasungkawan paduka menika. Kula ugi nderek ngraosaken pramila. Sumangga kula aturi waloka kemawon. Menapa ingkang dados sungkawaning penggalih paduka, Ger? Nuning nggih, Paman. Mboten kanyono-nyono tanpa jawah, tanpa angin kula dinukanan Kanjeng Rama Dewaji. Ingkang suraosipun kula menika satriya ingkang tanpa pangaribawa. Awit kula mboten tepang kalian Tarak Broto, Paman. Menawi dinukan mekaten lajeng kados pundi sungkawaning penggalih tumanggaping penggalih paduka? Menawi suraos kula nggih kados dirang-irang praupan kula to, Paman. Kanjeng Rama menika duka kados mekaten, Paman. Ing kamangka kula menika mboten nate lepat, kula menika mboten nate singlar kasetyan kula dhateng negari Ndwarawati, Paman. Nanging kenging menapa Kanjeng Rama menika duka kados mekaten, Paman? Ger sombo. Nggih, Paman. Menawi saking pangraos kula sejatosipun Kanjeng Rama menika mboten duka dumateng paduka, ananging sejatosipun Kanjeng Rama menika mbikak cakrawala penggalihipun paduka. Lah dalah mbikak kados pripun to, Paman? Wong cetha welo-welo yen to Kanjeng Rama Dewaji menika duka kados mekaten, kepara paring dawuh destun temen aku duwe anak kaya kowe kuwi, Samba. Ing atase besok bakal digadang-gadang dadi ratu ing Ndwarawati. Nanging kok malah kaya mangkono. Menika lak nggih cerekake wonten ing penggalih kula to, Paman? Nggih. Belah dalah, nggih, Pak Udawa. Sampun wungu wa? Sampun, Ger. Nggih. Pripun wa? Ger. Ingkang Rama menika janjanipun mboten ajeng duka, Ger. Nggih, lajeng. Nanging gelak mangsah paduka mugi-mugi saged damel katetangis suraning driya ngudi supados ing tembe jumeneng nata ing Ndwarawati. Katitik saking Rama paduka paring dawuh dumateng paduka, paduka ingkang digolo-golo dados ratu, kamangka putra Ndwarawati menika mboten namung paduka, Ngger. Nggih, leres. Wonten ingkang Raka Raden Sitija, wonten ingkang Raka Setyaka Gunadewa. Nanging ingkang digolo-golo menika namung paduka, Ngger. Menika satunggiling kanugrahan ingkang agung, Ngger. Ingkang mongko, Ngger. Pripun, Paman? Sangunipun tiyang dados ratu menika mboten namung sekedhik, nanging ratu menika ketah mumpuni reh wedya pranataning nagari anggadhahi kasudebyan. Lan ugi ratu menika ketah tinenggan wahyu keprabon, Ger. Lah jagat Dewa Batara wasesane torot ping pandam semula amadani druning pasarean ngenani wadana remu-remu kalingan ngangrangan sang tiyah manah kong. Oh. Ngaturaken genging panuwun, Paman Setyaki dalah Wadawa sampun mbabaraken napa kang dados kersanipun Kanjeng Rama Dewaji. Menawi mekaten Paman Setyaki dalah Wadawa menika lak pepundhen kula wonten ing Ndwarawati, kula nyuwun donga lan pangestu paduka murih saged
ngudi Wahyu Cakraningrat aman Panwudawa. Iya, Ger. Nggih. Welah dalah menika dampyak-dampyak sinten, Paman? Anut lakuning Kurawa ing ngene patine Sang Abimanyu kena ing citra menika menawi mboten kalentulak Eyang Sengkuni to dalah para soto Kurawa. Iya, aku Eyang Sengkuni iki para kadang Kurawa iki kadang mules mana. Lah dalah nggih. Wonten wigatos menapa dene sampun dugi ngancik tlatah mriki Eyang? Nah, iki ngene, Mbok Samba. Pripun? Iki mono aku mundi dawe Sinun Prabu. Ngamping-ngampingi Lesmana tumuju ana Alas Krendayana. Menawi sampun dugi Alas Krendayana kersanipun gayuh ananing Wahyu. Lah dalah Wahyu sinten? Wahyu Sapta. Mulih. Ora ya Wahyu Cakraning Krat. Wahyu Sapta sapa? Kancaku, kancaku. Wah. Substrek, substrek. Oh. Menawi mekaten tak nggih. Kados pamanggih kula, Eyang. Kula nggih badhe gayuh Wahyu Cakraning Krat. Mekaten monggo sesarengan. Iso ngejak bareng iki lho. Lho, iki lho pun iki. Wahyu kok iso diparo. Lah iya to. Kok kaya roti. Wah, ora iso. Iki ngene. Pripun? Yen gelem tak eman. Nggih. Ya ta. Kowe bali ana Ndorowati wae. Ora sanggayu anane Wahyu. Lah menika sampun krentek kula e. Yang. Lah pokoke ra wedi karo iki lho. Lah. Paman-pamanmu Kurawa. Wah, menawi mekaten nggih. Kula sampun tekad kula nggih mboten wonten wedinipun. Wah, iki nantang perkara iki bocah iki. Oh. Pripun menika Yang? Sik, sing tenang, sing tenang, sing tenang, sing tenang. Anika badhe gayo ugi kok. Lah iki lho, gunane paman-pamanmu neng kene. Nggih. Agak wis ngomong mau. Engko ana begal. Lha ta. Engko sing tenang paman-pamanmu. Anika cekap Lesmana mawon. Wanton kok. Wong kowe bentukanmu ciduk dak. Lho. Ngenyek kula.